menapa sababipun paduka keparing nedak rawuh. Paduka boten paring pekabaran saderengipun alit grancang sipta agengipun gandhek sakembaran Koko Prabu. Wala. Ya jagat, ya Dewa Bathara. Narayana. Pun kakang njaluk pangapura. Mbok menawa pratanipun kakang ana Ndara-Ndarawati iki ora ndadekake sarjuning rasamu kang sarta ora ndadekake bungaing rasamu. Lan menehi apa to sababe nggonipun kakang teka marang Ndarawati iki ora menehi kabar sadurunge. Iki pancen ndak sengaja. Iki pancen ndak jarak. Awit pangrasanipun kakang ngono wis ora ana bedane endi to Ndarawati lan Mandura. Oke sing padha ngandhake ibarate kaya dene suruh lumah lan kurepe dinulu seje rupane ning yen gini giteng sarta dicokot yen dicokot tunggal rasane ora mung kuwi perlambange Narayana. Dadi baratipun kakang lan Syadi kaya dene gamelan lan wayange ora beda kaya dene niyaga lan sindene uga ora beda kaya dene dalang ro bojone. Ngoten Koko Prabu nggih. Sanes dalang lan bojone dudu. Dadi kaya dene dalang lan bojone. Mula pun kakang ngilangake Subasida Sangguruki kang kaya mengkene iki rasaku ki ya rasamu, rasamu ki ya rasaku. Gembleng dadi siji. Nggih. Koko Prabu yaki lho wonten timbalane tengah dirungokke dimirengke mbok menawa sak wanci-wanci pun kakang temeka marang Ndarawati rame kabar sadurunge aja kowe kleru penemu mergo wis tak gambelangake Ndarawati ki ya Mandura kaya gegambaran sing mentas tak andharake nggih. Purwomadya Wasana mboten wonten ingkang kerempit. Yen kula midhangetaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa syukur. Dadi wit ngarep tekan mburi sing tak kandhake mau Syadi mireng. Nek ngono Syadi ora turu. Dadi nek kula iki gembleng Syadi lan Purwaka. Apa yen ngatasi pasewakan Nyuryah mene ana crita sing kaya ngene Syadi ndak mireng mung krana awakmu gedheke remu turu. Mboten. Pinten kami kula menika mboten sari. Ora turu, nggih mboten turu. Mboten apa-apa. Lakon waktu teksik caket kalian niyaga lan sinden. Syukur. Gemblenging rasamu kang kaya mengkono ki nyembuh rasa bungah tumrapun kakang. Nuwun sewu. Koko Prabu. Sasampunipun sawetawis anggenipun lenggah wonten Pendhapa Agung Negari Ndarawati. Nadyan paduka menika ngraosaken tan prabida Ndarawati kaya dene Mandura. Kula sawang jaiting netra. Lekering Werdaya. Koko Prabu Baladewa menika nemuni bakti. Menika boten kados padatan semunipun wonten bab ingkang ngandharaken tumrap dhateng Kang Raying Ndarawati. Menawi kepareng lan sedaya ingkang sami lenggah menika dipun keparengaken nderek pidhanet. Kula nyuwun pirsa perlunipun napa Koko Prabu Hanjrang.
kang Gusti Arum kasiliring samiron amri sekat kaduh kongas kandangnya maweh rarasanan ing griya monggo Koko Prabu tumunten paring dawuh kula ingkang rayi ingkang badhe midhangetken kanthi tetela Narayana mestine tembung kuwi sing nganggo iki pun kakang Daya ning iki mau pancen sengaja rasane mbok walik mung mergo nggon kepengin nupriksa merga praptanipun kakang kang beda lan padatan menika dawuh keluhuran Koko Prabu ya ini sepisan tekanipun kakang ki nyupeketake rasa kekabengan sing tegese ngraketake nggonku seduluran pun kakang nglumohi dadi sedulur tuwa wajib nresnani marang seduluran nggih Koko Prabu dene kengko loro mergo suwe rabu sampe jagong ora jagongan lawan Syadi dadi rasa kangenku rasa kapangku marang Syadi wis ora kena dibendung monggo wong kangen ngono lunture kangenku mergo petho bisa satu jagong wong loro mbuh apa sing dikandhake ngalor ngidul ning bakune bisa satu jagong wis bisa gempur ing sarta bisa ngelelehke rasa kangen mau kawon nuwun iki dene ndongkap nomor 3 ndongkap kang angka 3 iki sing wigati iki perlu banget mergo krana Syadi sedulur enom ana laramu pun kakang melu ngrasake ana susahmu pun kakang melu mikir ya wis saka tebaning pekabaran kang wis temeka manegara Mandura mongko gelem ora gelem pun kakang kudu melu cawe-cawe nelesihke perkara iki ing tundhone aja nganti tumpang tindih njur padha nglubutke marang liyan Koko Prabu yakin iki nuwun sewu boten padha kemawon tegesipun jujug kemawon ampun bulet nek kados ngoten yaki kula aku ki jujug dikira Baladewa ki ra iso ngomong dikira Baladewa ki lek jagungan mung meneng ora nggokel ngono
lajeng ingkang badhe paduka dawuhaken menika perkawis napa? Napa perkawis kulawarga paduka radi cerah lawan kang mbok kira watura? Pun kakang iki selawase ora tau padudon karo yumu. Mergo padha ngrumangsani yen to sakabehe kulawarga kuwi mung gumantung marang pakartining dhewe-dhewe sing tegese waton kabeh ngedhekke rasa kesabaran. Ora kedereng rumangsa duweni bebener kang tegese ngedhekke nggone rebut salah. Mula tumraping kulawarga mau bakal tuwuh katentreman. Mula pun kaping karo yumu ki ora tau padu. Padu ki ya sok kala moksa, ning lek pun kakek iki ora diladeni kanthi becik. Nggih, Bapak Prabu, lajeng ini. Nganti kaya gedodok rasaku. Ngrungu kabar yen to dina samengko negara Ngamarta mrigine kadang-kadangku para Pandhawa karo Kakang Semar. Muga wae kabar iki tinemu salah. Muga kabar iki mengko ora bener. Mula jawaban kanthi jujur mergo jadi minangka kemudining para Pandhawa ya minangka pramugarining para Pandhawa. Saorarane ana Pandhawa ki ana Kresna ibarate kaya dene jaran usir lan kemudine. Apa iya yen to dina samengko Pandhawa ki pepisahan sing tegese Semar ki saiki ora mapan ning negara Ngamarta lagi bali ning Karang Kedempel njur sawetara iki ora ana Pandhawa sing lagi ditutke Badranaya sing tegese Semar lunga bali ning Karang Kedempel ki apa bener di Maya winak kena sepi sepi mengkatu Kekolokotan ingsun siraiku kanggo janji pisah lan seneng ewan becik sira aneng praja suwiteng narpati amangta bekasing wan amangta bekasing wan jo lagi Narayana ngrungu tembungipun Kakang Sadi ndak sawang wit saka jaiting netra kren Wergaya ketoke pancen lelakon ki bener Koko Prabu muni sewu kalepatan jagung panaksamanipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa niku pancen leres. Kire antawis tigang condro menika Kakang Badranaya sampun boten dados pamomonging para Pandhawa.
Dadi kabar iki bener. Nggih, menika leres. Engko dhisik. Iki perlu ditersihke. Lek pancen Semar wis ora dadi pamomong ing para Pandhawa, mongko ana Pandhawa ana Semar. Pandhawa nyandi wae kuwi ditutke karo Panakawan. Lek nganti dina samengko Semar kuwi pisah lan Pandhawa, iba surak ing jagat. Dasare apa? Kuwatire ngrasaku wong sing ora ngerti mengko njur nyalahke siji lan sijine. Apa pancen Pandhawa kuwi kurang bisa lembombong karo Cidodranaya? Apa pancen si Kakang Semar sing ketoke wis walah nggone momong karo Pandhawa? Lah, iki perlu dienekke cara tembunge saiki kudu digoleki cara tembung segi penggenang. Koko Prabu menika ingkang dereng ketawis menawi perkawis blanja nyatanipun Pandhawa niku tresna sanget kaliyan Kakang Badranaya. Wangsul dhateng Kakang Semar. Semar niku tuhu bekti dhateng para Pandhawa ngemuti sampun dados jaganing jagat yen to Kakang Semar menika pinesti amomong dhateng satriya tahwi Toradya Rembesing Madu wijining Andana Warih. Lah niku pengawakaning Pandhawa. Namung duka perkaranipun napa ngertos-ngertos Kakang Semar niku sampun boten kepareng siba tigang pisuwanan. Kepara Pandhawa sampun ngutus dhateng Karangkedempel ning Kakang Semar mung mendel 1000 basa. Jadi Semar ki yo meneng ora gelem paring pengendikan. Menika anelipun wonten mriki. Njur cara lemu ngreka daya. Dimeng Kakang Semar gelem bali marang negara Ngamarta ki piye? Koko Prabu. Kula sampun utusan dhateng anak kuing Pringgondani. Supados tedhak Karangkedempel. Ngari-ngari dhateng Kakang Badranaya. Supados kempal malih kelawan para Pandhawa. Namung ngantos dinten samangke dereng wonten kabul kawusananipun. Hayi wis ora sonto kang dadi rasaku. Aja nganti lelakon iki kedawa-dawa ora rambungi. Gandeng pawarta wis cetha yen to Kakang Semar sawetara pisah lawan Pandhawa. Lirana perkangan dingin aku tak ngarih-ngarih Kakang Semar ana Karangkedempel. Borong lan njaluk pangestune sadimu gawe saka goh pertigelku Kakang Semar gelem bali momong marang para Pandhawa. Akan jinar mangke ditomo den karya. Pun Kakang minta pamit. Minggat denger alasan
dengan bayu. Wis cetha kang sarta terwaca. Kang rinumpaka jroning pasilakan undraning perkara ora mulya kejaba. Pisan Kakang Semar kang sawetara dadi pamonening para Pandhawa. Kawula mumpun inggih diweji yakini lawonten dalu Kakang Udawa iki lawonten timbalan tengah. Untatna jengkaring Kanjeng Bapak Prabu Sekunda lan rangkah Ndarawati ing pasewakan ratu mbung meneh tegese wis rampung pasewakan ndak suwun tumuli budarna kang padha gantung sigo ingsun kakapun nderhanakaken nyuwun korbaning kawasa dimen pulih kahanan para Pandhawa kaya wingi panyuwun ingsun sangga Tyagi lan Kakang Patih Udawa ayo bebarengan ngestu padha marang Gusti Kang Karya Jagat napa lho niki ngestuaken iki ngadawu.
Thank you.